wujud temong peksi MJ selawe ya apa selawe agawe brantaning ati padahal kok bayarane 10 iki mah alus manis meng merak hati MC kok celutak ngono malah ngakoni aku ora ngomong mah ngomong dhewe lho ora Kang Sena malah malah kok oh kan kok ke rokok sing kuwi apa adae kaya ngono heeh walah wasanggon mula lono golek isi podang kuning hebo bunga mreng rasaku cedak bisa dadi tombo kan bawa ya insyaallah esok dajari Kang Sena wingi monggo podang kuning lumantar sonten Mbak ayo Tias Yu Nadila
dene prasaja Tires aduh dek gulane Jawa lho iya salah sapa sena ditinggal lunga Mas Seno, Semitio. Janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujono sandelungo karo wong lanang liya
Cuma polo wis jantak aku ya. Jos. Jos ya Tenan. Mas, keplakane mantep ya Mas. Nek kaya ngono kuwi tekan Jawa sih 300 mangkat, Mas. Mangkat, Mangkat mboten, Mas? mangkat Mas. Janjane tinul neng